Satu, oke iki. Sik. Iki sik. Wis ta. Ya bismillah ra apa-apa. Ya. Iki waca sing tak tunjuk wae. Oke yo ben cepet. Oke oke. Oke oke. Iki wis. Becik ora becik Iki mo. Ana papate berarti mo berarti. Mo ora becik nawa duweni tumindak kang bisa gawe lara ati ning liyan. Lanjut. Ora becik ngumbar ala ning kanca. Iki A. Amarga tumindak kang ora becik andadekake Dadake iki. Trah. Lan Iki lan iki ko. kang tundone bakal berubah. Oke. Sip.